Enggak ada kalau boleh. Wes, kanggo Pak Imam ya, mari wes. Ngono lur ceritane. Kita pindah tempat lagi lur ya. Sing ono kopi ne lur. Lur senter awas keri lur. Senter. Nah, lek iso lemeng iku ya dikowo ta. Dadi ngajine ndek ale lur ya, mburi panggung sik dadu ya. Waduh wes. Rekan-rekan Alfaroka lur ya. Aduh wes. Alhamdulillah lur ya. Ngono. Dadi ya wong kopi ne sik ono ya kudu ngopi dhisik lur. Kira tontonan lek. Itu lah ira apa ya repot tu. Online ni bu. Nanggur Pak Tunggal, kawan nanggur. Ketarik hilang dong. Tutup naik wis, gak apa-apa. Dan cak melaku ya melaku. Fokus. Ndekan wis, ndekan. Wis ngono to, Pak? Iku ngono to ya. Oh, ya wis. Alhamdulillah lur ya, ngono. Iya, Mas. Wis pasang lur ya, iku ban tas iki gak gede lur. Cek lurmu ono tulisane lur. Iku tulisane apa iku? Wah, Islam Fitness apa iku lur? Reggae Party lur ya, iki gak ketok lur ya. Oh, nah iki tulisane lur ya. Ngono. Jadi lek Alfaroka ngono lho ya, Mas. Ngalah-ngalah panitia lho, tolong ya, Mas. Dicek kabeh koyo sing duwe ae ya. Wong sing duwe lho gak mikir iku lho. Aduh, maaf. Wis ditinggal turu, gak ngurus iku ngono. Alhamdulillah lho ya, Mas. Ngono. Konten kreator YouTube Gusmed Official. B. Support 1. Warkop Albaroka. 2. Duta Famili Albaroka adalah tempat curhat pemberi sarana solusi dan arahan, serta pecinta support saling sambung doa bersama Jalur Langit. Terbuka untuk siapa saja. Salawase. Duta Famili Albaroka, alamat Jalan Sumber Ilmu, RT 27 RW 03 Dusun Joban, Desa Ganjaran, Gondanglegi, Malang Jatim. Duta Famili Albaroka bekerja sama dengan UDKM Albaroka, Padepokan Laskar Albaroka, Jamaah Albaroka, YT Rizki MZ Official, konten kreator YouTube Gusmed Official, karya mandiri.